Gandes luwes tur meraati beksane Mas Gareng luar biasa. Wilujeng dalu Mas. Ya, wilujeng dalu Mas Da. Nah. Yung cangik Mbak Yulimbuk. Alhamdulillah kula kali panjenengan dipertemukan kembali di suasana yang bahagia kados dalu niki nggih Mas. Bahagia piye malah aku kaya wong teratapan. Duh, kok teratapan? Ana metune bintang tamu kok dibrondong bedil. Lho niku menghormati panjenengan sebagai bintang tamu, warga masyarakat seneng atine mergo akan dihibur oleh seorang Mas Gareng. Ya sing kene sing ngerti, oh lah garenge metu disumeti mercon. Lah sing wong adoh, walah malinge kecekel kae, malinge kecekel. Iso maling mercon karo maling. Bakune kula kalian panjenengan saged dipertemukan kembali wonten ing dusun Gebang Siwil Mas Gareng. Gebang Siwil. Jajan kikil menyang pasar, roti donat tambahi gula. Apa Kyai Gebang Siwil rezekine lancar, awake sehat panjang yuswa. Amin. Andani yo jadah ketan gathuke wedang, kopi jahe kurang legi. Apa kuwi? Bengi iki tirakatan nontone wayang, tambah rame ana Gareng Purwodadi. Wah. Kok ya iso enek golek pasaran. Ya piye neh ngaturaken sugeng rawuh paduka sedaya warga lan para pamirsa sugeng lenggah kanthi sekeca sinambi mirsani pagelaran wayang Purwa tilaranipun para kina kang kebak pitutur lan wewarah utama. Dasare dalange isih muda, cakrak bagus tur pideksa, anggone nganggit pinter nggone crita, suluk lan sabete ora kuciwa. Bintang tamune Gareng saka Purwodadi, cakrake bagus kaya permati. Dasare ora duwe rasa serek ati, bocahe seneng berbagi. Nek iki jare dalang kuwi kok ngudal piwulang ning emane sabone kok ning arep ngomong guyangan kowe. Astagfirullahaladzim. Arep ngomong guyangan. Astagfirullah kok malah ngaku. Deh. Lan jenengan a i u. Lah arep dalang arep marane guyangan aku. Ora. Lah apa arep senengane kok emane seneng marane ndi? Kandangan. Lah kandangan yo padha wae widulure kok. Aku yo ora hafal kok malah kono kok yo hafal men. Alhamdulillah. Dalu meniki saged swan silaturahmi wonten laladan Gebang Siwil. Gebang Siwil. Senadyan to omahku adoh saka Purwodadi Jawa Tengah, nek Jawa Timur khususé Nganjuk iki kaya wis omahku dhewe, Mas. Sampeyan aja peh mara ning Nganjuk terus mrada-mrada Nganjuk lho. Ora kok mrada-mrada, jer nyatane sandang panganku ya akeh sing saka Nganjuk lho, Mas. Oh, dasare kuwi. Kandhani mula aku nek karo piyai Nganjuk insyaallah tak daku sedulur. Ngaten nggih? Lahir batin muga-muga mriku ya ndaku aku sedulur. Engko pas kono tak daku gek kono. Mosok kowe dulurku ngaku lan dulur kowe ngono ya ora becik. Mula api-apike wong urip kuwi iso padha saling mendoakan. Ya. Doa yang baik sesama sedulur umat Islam atau muslim besok dijabah Gusti Allah dadi berkah barokah cadanganing swarga. Amin Allahumma. Amin. Tak dongakno sing muni amin banter sesuk tuku kalung sak tampah-tampah bandule. Amin. Yo gak enek sing muni amin berarti gak ndek cita-cita. Yo kabeh duwe cita-cita to, Mas. Lah nek kok ora gelem muni amin banter ngopo? Ya ora banter ning ati kuwi wis ngamini, Mas. Ya wis muga-muga. Iki mau ujube napa, Mas? Bersih dusun utawi nyadranan. Bersih dusun utawa nyadranan sedekah bumi. Betul. As-shadaqatu taf'ulil balak. Sapa sing gelem sedekah minangka tolak balak insyaallah upama ana sing teka ora tumama, yen tumama ora sepira, upama kok klakon tumama gek ndang dosirna. Larut kerut anut ilining toya tumiba ning bantala sirna ilang marganing utama. Amin Allahumma. Amin. Tak dongakno sedaya warga pinaringan panjang yuswa. Amin. Pinaringan bagya mulya. Amin. Duwe putra sing genah tur soleh-solehah. Amin. Mlaku ngetan ngulon ngalor ngidun kebak ing barokah. Amin. Utamane sing muni amin sesuk entuk arisan. Amin. Nek melu, nek ra melu aja ngarep-arep. Ya iya no, lah ora melu arisan kok ngarep-arep entuk arisan, lah wae sapa? Nah iya no, wis otomatis nek kuwi ya. Nggih, muga-muga berkah barokah, Mas. Alhamdulillah. Penontonnya luar biasa ya Mas malam hari luar ini. Biasa. Senadyan nggone rupek tapi tidak mengurangi semangatnya para warga masyarakat Gebang Siwil. Nggih leres, Mas. Wah, tumplek-blek ngantek-ngantek
Ngguri layar tancep kae pol kono Masya Allah luar biasa. Muga-muga berkah barokah. Amin. Nuwun sewu Bu, jenengan nonton wayangnya apa mergo seneng wayang? Ora re Mas. Lah ngopo Bu nonton wayang? Maneman leh urunan. Iya. Oh dalange enggak piye muni piye garenge ganteng ngono. Garenge ganteng. Nggih kula nggih nonton wayang mergo garenge ganteng. Garenge. Oh nek dalange trah biasa. Wis jane kupinge kopok apa piye? Dalange ganteng ngono kok. Pisan kas ya. Heeh. Nuwun sewu sing ganteng dalange napa garenge? Wis gak cetha aku. Pisan kas sing kene sing kene. Sing ganteng dalange napa garenge? Oh lah kowe balane apa ya? Padha-padha nganjuke kok sing tekok rak piyai kene jajal tak tekok piyai siji sing wonge jujur tur ora tau ngapusi. Sapa kuwi? Halah Pak Sugeng lho. Sapa penabuh atau pengrawit to? Iya. Nek ganteng didalang karo gareng ndak ganteng. Nuwun sewu Pak Gandeng jenengan piyai sing jujur ora tau neko-neko. Terus. Dalange nek kalih garenge ganteng pundi, Pak? Ayo ganteng garenge. Mireng to jenengan? Piye? Mireng to jenengan? Muni ganteng garenge. Lah wi maratuamu dhewe ngono to. Maratuane dhewe yo ganteng garenge kok. Wis tak ancam mau. Mbok ancam piye lho? Maratuwa kok mbok ancam dosa lho kowe. Lah apa dosa? Lah mbok maratuwa dhewe kok mbok ancam lho. Ora apa-apa anake tak openi kok. Ngene. Kono wani muni ganteng dalange anake tak pasrahno kowe re. Lho lho. Mas aku. Mbok ancam piye? Ayo Pak. Angger muni ganteng dalange anakmu tak wehno kono lho. Mas aku kok Tapi ngene iki ditunggoni maratuwa nyambut gawe ditunggoni maratuwa tidak menjadikan problem suatu masalah ya, Mas. Ya ora malah kono sing minder. Maratuwa iso minder lho. Lho iya no. Lah kok iso? Hangelmune dhuwur aku, Mas. Iki saya nepak bun-bunan iki. Karo maratuwane dhewe iki mbok sopan maratuwa ibarate wong tuane dhewe lho. Nuwun sewu, Durna mau sowan ning Ngastina. Heeh. Ya apa ora? Ya no. Nalika Durna kuwi dadi punggawa apa dadi guru? Ning posisi ning negara Ngastina dadi pejabat, dadi punggawa, dadi nayaka. Nek ning Sukalima dadi guru. Bapak nek ning dalem kuwi dadi maratuwa. Ning kene ya handah aku to, Mas. Kowe mulai sedake dadi kijing mutar kowe. Lho ora. Kuwi jenenge empan papan keprofesionalitasan kerja. Kandhane lagene ngerti ya bunem ya. Wis tekan bunem barang. Lah iki iso nyinden sing marahi sapa? Lho, Bu Parsinem sinden senior pojok dhewe sing marahi sapa iso nyinden? Lho, jenengan. Sapa Bu sing marahi? Lho, gurune no. Ya wis, aku ya ora ngerti wong tuwa kene kok. Tak kira nek jenengan kadung sumbar kok. Ora, nek aku mari cah-cah iki sing mari aku kabeh. Anak-anak yang adik-adik, mbak-mbak yang masih perawan-perawan ini kamu yang marahi. Alah Patricia, Kumala, Sinta. Terus apa iki? Pesek. Alah, nek sing iki aku durung kenal aku. Durung kenal iki cah anyar ketok iki. Ya, anu. Nek ndelok piyaine saka Lumpur Lapindo gitu iki. Piye? Ndelok piyaine kaya iki kaya kelahiran kok Lumpur Lapindo. Kok iso iki lho? Lah modele kok blukuduk. Lho kancane kalem-kalem kok nang ngene. Kuwi jane gek kene ngopo? Lagak lagian manusia, karakter manusia tiap orang itu berbeda-beda. Oh ngono. Ana sing meneng, ana sing etes. Oh jin. Ya alhamdulillah berkah barokah. Puji pinuji sedaya warga Manggiya Rahayu Basuki. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Kebangetan wayah dagelan munggah kok lagi dahare metu. Mang mulo ki gek lah apa? Ngo bareng aku rono rampung. Yo ngenge siji sing gak nganggo kuah. Engko tuas ngenge siji gek nganggo kuah mbededeg. Ya pancen wis dadi tanggung jawabe Mas nek pas wayah limbukan iki adat lupiya adat saben ki daran munggah. Lah ngono kuwi sadurunge limbukan mah mbok didhisikno sicok engko aku ya ngeno to. Mangsaku kan ya sadurunge munggah kanca-kanca pun dahar. Dadi nek tekan panggung kuwi dahare kesorenan ya mbededeg ning weteng. Dadi waktu limbukane waktu sing pas ngono lho. Ya. Sing penting ki lho deloken sampean diliput aja ngrembug babakan wong ngedum daharan, diliput HP ting crentel luar biasa ngene iki. Ngene iki maratuwamu bangga. Wah, iki lho ya ampun mantuku disoting wong pirang-pirang. Iki wong teko nyutingi ora perkara pengen nyuting aku. Lah ngopo? Wong kono gur golek konten kok.
Lah iya kan kontene sampeyan. Amin wis berkah barokah kabeh nggih Pak nggih. Tak dongakno tuku kuota terus pokoke. Iya. Heeh. Alhamdulillah, heeh. Wah, deloken Mas. Wah, itu kaya ngono ke. Ngene iki sing dadi tombak ujung dari suatu pagelaran bengi niki mung siji, Mas. Napa? Jimate kuwi mung rukun. Rukun nggih. Oh, tanpa kerukunan ora bisa nggayuh wujuding pahargyan sing kaya ngene. Nyatane jaman gayuh kamardikan, modale kerukunan bambu dilincipi sing diarani bambu runcing iso merdika. Mongko musuhe nggawa bedil jarak 100 meter kenek. Nek sing gur bambu runcing kudu adep-adepan. Kuwi nek rasaka kerukunan tangeh kelakone. Mula bengi niki warga masyarakat dasare rukun bisa nggayuh wujuding kerukunan dadi warga masyarakat sing ayem tentrem gemah ripah lo jinawi. Amin Allahumma. Amin. Ngene ya Mas. Pripun? Rukun itu jangan terlalu luas dulu jangkauane. Aja rukun karo tangga, rukun karo wong akeh, rukun karo bebrayan agung aja. Ning diawiti rukun saka keluarga. Gitu. Sampeyan iso omong mestine kudu iso dadi suri tauladan yang baik. Sampeyan nek ning omah membangun rumah tangga karo bojone sampeyan tau congkrah apa ora? Apa rukun? Ya Allah Gusti Mas. Apa? Jenengan kalih kula kekancan wis suwe. Suwe. Mosok ora paham karakter hidupku. Ya tapi nek masalah keluarga kan privasi to Mas. Aku omah-omah karo mbok wedok kuwi wit taun 2018, iki 2020 wis 7 taun. 7 taun. Apa krungu jenengan aku tau tukaran karo bojoku? Alhamdulillah saking rukune. Ora kok saking rukune. Heeh. Omahmu adoh kok. Cedak ya blebeken. Berarti ya tahu congkrah berarti. Lho omah-omah kuwi kembange wong omah-omah kuwi nganggo tukar padu. Ning tukar padu aja dibacutke. Mergo tukar padu kembange wong omah-omah nek tukaran ndang diselesaikan ning ranjang. Kuncine wong omah-omah kuwi. Maksudnya piye iki? Konotasinya aja negatif lho. Ora negatif, Mas. Wong lanang wedok sak umpul sak omah mesti tahu kesandung srimpet jenenge tukaran. Tukaran. Nek tukaran aja didohno mara tuwa, aja didohno wong tuwa. Engko nek melu-melu mundak kedawa-dawa, dirampuki ning jero kamar, dirembuk sing apik. Gampang kok, Mas. Syaraté wong omah-omah kuwi mung loro. Apa kuwi? Wong lanang gampang njaluk ngapura, wong wedok gampang matur nuwun. Omah-omah ayem selawase. Iki sampean wis tak anggap masku dhewe. Ayo tenan. Kaya ngene iki wejangan kaya ngene iki tak nggo sangu besok nek aku wis rabi, Mas. Kuncine ben rukun piye mau? Sing lanang gampang njaluk ngapura, sing wedok gampang matur nuwun. Kuwi engko ora bakal tukaran ya, Mas. Ora bakal tukaran. Mergo wong wedok kuwi senenge nek dijunjung derajate, wong lanang kuwi senenge nek dialem penggaweane. Diweki kaya sithik matur nuwun ya Mas, wong lanang gedhe atine. Wong wedok ana salah, wong lanang rumangsani sepurane ya Dik, wong wedok lega atine. Gampang kok Mas. Nalikanipun nuwun sewu. Contone aku dhewe. Contone, aku kok nglakoni salah, bojoku tak demek pundake kiwa tengen. Tak kecup pundake. Piye ngono kuwi langsung memaafkan. Aku mah dikaplok raiku kok. Kok iso lho malah. Lah pas pundake tak cekel, pipine tak ambung bake sikile tepidak kok. Lah ngene disawangse. Lah mula kuwi bar kuwi insyaallah rampung perkarane Mas. Wong wedok luluh atine. Wong wedok iki gampang-gampange menungso kok Mas. Kok iso gampang-gampange menungso lho? Wong wedok anggere mbok apusi senenge pol. Nek iki contoh yang tidak baik. Wong wedok kok diapusi malah seneng. Wong wedok nek diapusi malah keronto-ronto atine. Apusi dalam hal kebaikan. Contone bojoku nalika tak rabi bobote 37 Mas. Cilik minting-minting apike mbuh. Biyen wong wis wong lanang kuwi nek nyawang wedok mesti ketok ayu mergo durung bojone. Nek wis ketok bojone elek. Bojoku mbiyen ayune ra umum. Kowe iki ngene iki ngedek-ngedeki aku. Pamane aku arep rabi, omongan ngene iki ngedek-ngedeki aku. Wonge ketok ayu nek urung dadi bojone. Nek wis dadi bojone malah biasae. Lho bener Mas, kuwi pamrih apa cinta itu buta. Nek wis pethuk siji aja golek liyane. Anggepen nek wong liya kaya elek-elek, ketoke ayu ya gur nek durung dirabi. Nek dirabi biasa. Mosok kowe ora tau tuku. Wis dalang mbok kon tuku lho Mas. Tuku wayang kuwi lho Mas. Wayang kuwi nek jek urung weke wong ketoke apik. Nek wis dituku bendina dienggo biasa. Padha wedok ngono kuwi mau lho. Aku nek kanca ora tak omongi kowe. Iya. Wong lanang lega atine nek nampa kaya saka wong wedok pira wae ngucapne matur nuwun. Lah wong wedok kudu berterima kasih mbuh gedhe mbuh cilik kuwi jerih payah seorang lelaki bebasane diperes kringete ditugel balunge mung kanggo nyukupi kebutuhane. Upamane sampeyan ngene iki bar manggung karo aku, mulih gareng tekan Purwodadi, tekan omah ngene iki
kayamu, bandamu, bayaranmu ya langsung biuk petutuk ning wong wedok kabeh, Mas. Lahir batin tumplek blek ora enek sing tak sisake. Upama bayaran 5 juta, ya 5 juta. 5 juta. Wah, iya. 10 juta. Wehno 10 juta. Entuk job gede, entuk 20 juta. Wehno 20 juta. Wah, ya lha nek metu-metu ning dino ceklan piye kowe? Jaluk sangu. Biasane dikai selawe mentoke 50. Buyuh gareng dagelan kondang Purwodadi gareng jajak kok ning ndi kok nggur mara 50 disangoni selawe. Ngono ini aku malu sebagai wong lanang ngono kuwi. Lha kok iso malu ngopo? Lah apa wong kondang wong anu kok njaluk kok nggur 50 nggur dikeki 50 karo wong wedok. Ngono kuwi jenenge kalah karo wong wedok ngono. Ora kok ngalah, Mas. Nek piye? 50 dilebokke HP, tukokke HK apa ae engko metu untuk 4 juta. Alah. Ya apa? Ora tegese wong lanang lan wong wedok kudu pinter meminit keuangan. Heeh. Mergo wedok ki ning omah gaweane kuwi ana tetebungan wong wedoke pinangkane pedaringan. Pedaringan Kuwi wadahe rejeki aja nganti bocor, Mas. Ning nuwun sewu arep piye gareng wong wedok tak cukupi kabeh. Apa sak panjaluke tak cukupi. Perawatan Mas tanggaku njaluk warisan awake dhewe apik-apik mbok aku perawatan cukup Dek cukup. Njaluk kalung? Mas, kancaku do nganggo kalung aku tukokno kalung Mas. Cukup Dek cukup. Gelang Mas? Mas, kancaku do nganggo gelang aku tukokno gelang cukup Dek cukup. Saiki bojoku stres Mas. Lah kok iso? Saking bendina tak cukupi wae. Sik to, tak cukupi maksudnya disembadani, dituruti. Mas njaluk kalung, tukokne kalung. Mas njaluk gelang, tukokne gelang. Mas perawatan, bayarane perawatan. Yo ora. Lah kok cukupi gayamu piye? Lah Mas njaluk kalung. Cukup. Mas njaluk gelang. Cukup. Mas wayahe bayar SPP. Cukup. Lah ngono ki roh maratuamu pra isin ngono kuwi. Kok isin piye to, Mas? Lah sing isin maratuaku to. Kok iso mana isin maratuamu? Lah bayar 5 juta biuk penduduk aku dhek 20.000 lho. Mosok kono gelang kon dijite. Iya. Ya ben tuku dhewe to. Iya. Kamu urutane kok gak paham-paham to. Iya. Bocah iki modele piye to? Mula kok ndang rabi. Rabi kuwi syarate wonten kalih, Mas. Apa kuwi? Kalih sinten? Ngira. Aku kan gurung duwe to, Mas. Lah ngene iki lho. Wong kuwi aja milang-miling mundak kleru guwing. Maksude? Oh, gampang milah-milih. Milah-milih engko sing dipilih malah ora beneran. Mula dimantepke atine siji sing digayuh. Mergo apa, Mas? Kowe kok nek sing mbok sirkae kok ngelirik sik, "Kelu hayu tak tinggal lah." Enggak kae. Petuk nek hayu tak tinggal lah kae. Lho, entek-enteke kowe malah entuk kaya Bu Parsinem. Weh. Pengenyek ngono kuwi Bu Parsinem malah ayu mergo wis payu. Oh, berarti kowe ya kepengin kae. Lho. Piye to iki masane? Lho, Bu Parsinem kok iso? Lah kan wis senior. Aku mbok darani ngenyek kene. Ngono. Saiki tak walik. Piye? Upama jenengan tak jodhokno karo kene, gelem ora? Ya mboten kan. Lho ngenyek kowe berarti mbok arep pelek. Ayo ngenyek kowe. Ya kan maksudnya sudah saya anggap seperti ibu saya sendiri. Lah lagi anggapan. Ya kan umurnya terpaut jauh. Apa umure mempengaruhi? Dia iki pacitan lho sing lanang 74, sing wedok 24 tahun. Lho. Ya ora? Aku ora maca to. Sing lanang piro? 74. Sing wedok 24. Ya cek rabi kuwi. Rabi. Mahare 3M kok. Alah. Lah sapa ngerti Dalang Akbar umur pinten? Umur selawe saiki. Lah selawe entuk swidak 5 sapa ngerti? Alah. Ya nek terlalu jauh ya jelek to, Mas. Rong dino keracunan kowe. Kok keracunan apa? Expired. Mangsaku nek ngenyek saiki yo karo sinden nom-nom. Ya nom-nom. Iki sing mbok lokne kaya lumpur lapindo mung tak kon jumeneng. Oke, siap. Urung tepung to karo sing iki. Blas dereng nate petuk. Nek sing kandhinge sapa jenenge mau? Alah, Sri Pesek. Andinge meneh. Sinta. Andinge. Kumala. Andinge. Patricia. Wah, kok yo apal sinden-sinden. Apal tulisane tas ning kene kok iki. Bajiret. Tak kira lek arep saking seringe nang Asna Brata bae tas lho iki, Bang. Nun saya Mas. Ya bener gareng matane kira ya bener wong sing didelok malah tase kok. Aku wong lanang sing iso menjaga perasaan wanita. Aku wis dadi prinsip aku ora bakal ngeling-eling jenenge wong wedok liya, ora bakal ngeling-eling raine wong wedok liya kejaba mung bojoku. Mula aku nek karo sinden-sinden ora tau tak eling-eling, Mas. Setia kok. Lah berarti saking sayange karo bojo ya. Ora kok saking sayange. Lah perkarane wedi.
Wedi mergo mertuane ning kene. Wong kene ndara padha wae, wong lanang wedi-wedi karo wedok. Oh ngono ya. Ketok gagah nek ning warung kopi omongane petentang-petenteng, mlebu ngomah lho, goleki bojoku nganti. Nyatane aku ya ora nek karo wong wedok biasa. Urung bojo kok jajal bojo hamo. Alah, rung lakoni kok kandan. Aku lho nglakoni bolak-balik. Ya oke, saiki sing jarimu koyo lumpur lapindo ditekne. Sapa asmane lali? Ayo ditekne seno lagi kenalan. Oke, wong Ayo coba, Mbak, ayo ngateko karo Mas Gareng Gejak. Seponi to? Heeh, dados. Ya. Hei. Ora, sinden kena ayan kaya dijak. Kok sinden kena ayan piye to, Mas? Lah iya. Kuwi jenenge tari yang aktif, tari sing luwes, semangat. Jenengan gak ngerti. Ngapa? Aku mau berjagungan karo ibuke. Ibuke iki? Terus. Mas, biyen mari pas metenge lho, Mas. Lah ngopo, Bu? Anakku polahe kaya ngono. Lah pripun gene jalarane apa? Aku biyen meteng nyidam sate pedet to. Mula anak-anak pola yo sekan pedet selapan. Yo malah ngene iki nyenengke, wong lanang malah seneng karo ngene iki. Wong lanang iki seneng karo wong wadon sing aktif lho. Jenengan seneng? Yo seneng sebagai rekan kerja. Apa bojo? Nggih. Angger seneng kok Pak bojo, angger seneng kok Pak bojo. Mulai biyen Mas Akbari wis tak tawani lho, Mas. Yo emohi karo aku. Tawani apa, Nduk? Sampeyan gak gelem ngrabi aku, Mas. Emoh aku gila ngono jare. Yo ora gur akbar lah mbok warga kene mbok tawani yo emoh kabeh. Nek ndelok polamu yo ngono. Napa mboten kepengin ngepek mantuku lho, Bu? Tekoni neh. Pisan Kas. Sik, pisan Kas. Bu. Napa mboten kepengin ngepek mantuku lho, Bu? Boten kuwi lho, boten. Oh alah, jenengan Pak, jenengan. Salim sik. Pun Pak salam mriku mawon. Nggih, salim nggih. Nggih. Pun. Alhamdulillah. Pun wis ketemu. Ngawur. Kok ketemu maratuwa piye to? Sing ape ngepek bojo ki ya iki dhewe. Pun Pak salam mriku mawon ben didumne dhewe jenengan medun malih. Kok rupane bapake gila sing karo aku, Mas. Wong kandhani kok kabeh do gila nyawang kowe. Ning ora wong ayu. Sik to. Ora kok jenenge aku ki apa ya urung tepung pancen ya urung nate wano. Paring asma sapa nok wong ayu nok? Sampeyan apa ya lali sih Mas karo aku? Hah? Apa ya lali karo aku? Piye to omonganmu ki? Aku urung tau petuk rek apa lali to? Masa ya durung tau petuk karo aku? Wong ya biasane lek dolen ya karo aku lho, Mas. Hah? Mosok kae kowe tak jak dolan? Iya, masa ya lali sampean? Ngosik, tak eling-elinge. Ndek ben ning nggon kene iki ana andeng-andenge. Kok iso andeng-andenge dititeni ning kono kuwi lho. Pundak Mas ya Allah ning pundak kene lho. Oh, pundak. Oh iya, iki lho ditato Mas. Ditato wineh pari. Mosok tato kok wineh pari? Gak percaya, iki tato wineh pari iki lho oyote ning sore lho. Iki wis gak ono oyote Mas wis entek. Wis entek. Ayo kenalan, mong tak jare rong kenal. Kenalan sik. Aku nyawang wis prinding-prinding awakku. Apa Mas kok merinding? Ora apa-apa, paling asma sinten wong ayu? Nami kula Marcelia, Mas. Heh? Marcelia jangkepipun? Marcelia Tristanti. Marcelia Tristanti. Wayu kan jenengku, Mas. Daleme pundi nak? Kula saking Pasuruan, Mas. Pasuruane ngendi? Tretes. Tretese ngendi? Nisari Gangsana Titik. Apa Nduk, kuwi? Kok napa kok bapake guyu niku wau? Endi? Sik, tretesmu endi, Nduk? Nisare Gangsana Titik. Sore Gangsana. Kuwi nggon apa? Dusun apa desa? Niku dusun. Oh, dusun. Iya. Dusun, wonten gange ngoten niku lho. Gangsana jenenge. Gangsana. Ngisore Gangsana. Nggih. Ya kapan-kapan tak rono aku. Ah, nggih, dengan senang hati nggih, Mas. Iya. Kok enek sing guyu napa to, Nduk? Kula nggih mboten semerap lho Bapak-bapak niku maksude napa? Kuwi
Loh. Ternyata enak jarene Mas ya apa? Ora usah gatekno cah kuwi. Lho kok iso? Oh cah koyo ngono. Mbak Yu, Tekone sekolah ning ndi? saiki wis sekolah rampung apa wis lulus apa isih sekolah no? Alhamdulillah kula nembe rampung, Mas. SD, SMP, SMA, sarjana? Sarjana, Mas. Jurusan apa no? Pendidikan seni tari dan musik, Mas. Ya Allah. Tari dan musik. Tari dan musik. Mula jogete tarine luwes. Perlu dicoba? Perlu dicoba. Kendang garingan dijogeti. Ayo, jajal piye? Mbok contoni sik apa piye? Ora wong kono sing jurusan tari kok. Oh ngono. Kendange garingan nganggo jaipongan jenengan joget. Oh iya. Ben para pamirsa ki percaya tur yakin nek kowe jurusan tari dan musik. Dan ini juga menjadi pembelajaran untuk sinden-sinden lainnya. Kok kon nerokne jogete Sally. Ayo disawang mengke diterokke. Ya ora sing nom-nom iki kok. Lah kowe munimu yo sinden-sinden kok. Ya, nek niku pini sepuh. Oh jenengan pun mboten kersa joget. Ya apa mboten niku sing ngopeni sing klasik-klasik. Kok jenengan bagian widosari nggih. Ayo, piye jogete dikendange jaipong. Kendangi jaipongan Ya, Mas. Mas apa ki sing ngendang lali? Mas Aryano. Mas Arya ya, Mas Arya. Ayo, Yo. Asik-asik. Pakde, sawahe didol wae, nggo nanggap wayang wae ben tambah rame. Bude, gelange dicopot wae, nggo nyawer wae ben tambah Edian. Piye apik ora? Luar biasa. Percaya to nek jurusan tari? Percaya jurusan tari. Saiki gandeng mau tari dan musik, ayo ganti pakaian musik. Lho piye Mas pakai musik piye? Buktikan nek iso ndek main musik. Main musik apa iki, Mas? Main musik apa? Contohnya upamane apa? Yo keyboard, apa gender, apa rebab, apa kendang, milih ndi? Aku milih biola, Mas. Milih biola. Biola ora enek kok. Biola ora ono. Ora enek. Lho lah ngoten. Oh kulinane iso biola. Kula senengane biola Yo kok. sing enek wae nganggo icik-icik coba icik-icik iso ora? Lek cicik-cicik kula. Iso coba icik-icik iso ora? Ajar icik-icik. Jurusan musik iki ben piyai kene yo pirsa nek jenenge. Ambak nggur sak icik-icik iki aja nganti ngrusaki romo. Lah sok-sok fales kok. Ya karo mic no. Ya. Yo 1 2 3. Karo joget. Karo joget no musik kok. Ya musik dan tari, ya. Musik dan tari wong jurusan tari dan musik kok. Nganggo kendang ora? Mongso borong nganggo kendang ya kena. Tetep nganggo kendang karo dicik-icik. Ayo 1 2 3. Ya. Aku tak mau kalau aku dimadu. Nyapa nek delok kok menterleng ngono. Iki nek koyo ning perapatan gitu. Selak ijo, Mas, selak ijo. Lah jaremu musik dan tari. Termasuk iku, Mas. Luar biasa. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Ya Allah, bocah wis mulai ketinggal gendenge iki saiki. Anunya, potensinya. Iya, iya. Iki mbok niru ora liyane. Rasa isin aku mesake aku. Ya kok siji ya. Iki sik. Sampeyan nang liyane sakno nang aku kok enggak sakno. Iya mesake aku wong ayu. Alah wis aja nangis. Alah cuk to wis to. Sik Mas Gareng. Nek bojomu Bu Gareng, iki nak karaktere menengan, elegan, menengan elegan feminim. Iya. Ning tetep iso romantis. Lah saiki kowe ning kene didepne karo wanita sing seperti aktif seperti ini. Kowe kudu iso ngimbangi kudu romantis. Piye carane ngadepi kaya ngene? Digandrung. Oh, wong duwe bojo kalem iki gempang Mas, didemek pundake terus luluh. Nek ketoke bojone aktif aja didemek pundake. Demek amane? Taleni sikile. Kowe bojo apa sapi kowe malah taleni sikile. Iya. Digandrung. Gandrung. Apa pelok pengasih barang slendro? Ayo apa wis manut. Sing apa dicinting kendang? Kuwi kok kendang to? Iya, Mas gender. Pelok biasa, Mas. Ya, pengasih. Pelok biasa. Nek iki BR lak pelok baru. Barang. Lah lek tuku anyar kok. Oh ya, baru. Ya. Karo digandrung. Ya jajal ngadepi wanita seperti karakter seperti ini kaya ngopo? Golek selahe, ya to. Nek wong lanang sejati kudu iso, "Oh, aku ngadepi wong wedok sing ngene iki kudu piye?" Ben iso luluh. Siap? Ya. Bapak Pocong. Wong rayu wong wedok tembange bapak pucung lho. Lah sing romantis apa? Ki nanti ono apa-apa Lah ya Mas. sinom Pangkur.
Meruh endahing pasuryan. Sik to. Kowe iki lagi ditembangne urung apa-apa kok wis nginang-ngene. Ya kan atiku bunga, Mas. Oh, ya engko sing lagi demek lagi obah. Kok lagi dibawani wis nginang-ngene. Iya, ning tenan lho. Maaf. Kowe nek wong wedok modelmu koyo ngene, mbok terus-terusno meteng nganggur kok koyo. Mas aku kok Wong wedok sing jual mahal ngono lho. Jual mahal. Itu dijemek itu. Demek karo Mas Gareng itu tok melengkos. Tangan mbok guang. Sek. Oke. Contone misal demek. Ya. Guak. Nah, ngono kuwi. Demek neh, jajal demek neh. Nah, ning yo. Melengkos rono, mlayu rono. Ijol posisi. Terus tututi no sing lanange godhakno. Tolak. Wah, iya, piye. Ngono kuwi jal mahal ngono kuwi. Iya kuwi jual mahal. Ning modele koyo sambil bledek ngene. Wush. Iku saking mangkele atiku, Mas. Oh ngono wong ayu. Ora dadi boyo pengopo, malah saya dadi semangate atiku kanggo ngrayu sliramu. Iya. Jajal Mas. Aku temah kapan nduk nandang beranti Cekel tangane no. Wong ayu. Ayo. Nyapa kok kaya gila ngono lho. Wong ayu. Dalam, Mas. Lah diceluk malah mendesah e. Iku lemah lembut, Mas. Lemah lembut jenenge. Kowe ora lemah lembut ora? Ya iki lemah kricak modele kok. Hanggung enget rinten dalu. Diputer, tangannya diputer. Nah. Wes aja kerep-kerep mumet engko. Mas, aku kegulung kabel, Mas. Tolong ngono aku. Ya bisa gas. Iki kegulung kabel. Nih, ora apa-apa. Lah nek ini gak dipolah kowe engko. Ora apa-apa mah ketok anteng kowe engko. Wah nek sing dene gulung kabel. Diudari. Mas tolong digronke Mas ben setrum Mas. Sek. Wong gandrung kok malah disetrum arepan. Ora. Iki dibalekno apa ora? Iya, balik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah, nyapa? Yakti tan bisa sirna. Keliru. Kene. Lah wajah mirip lho. Hei. Oh, malah gandrung ibuke iki lho. Ngene ku mirip ayune se. Aku upama padha-padha gandrung jane pilih kono. Duh, milih Bu Parsinem timbang Seli. Iya. Lah ngopo sebabe? Duwe bojo nomi kakean jalukan. Upamane. Jaluk gelang anyar, jaluk kalung anyar, tumpakane mobil, nggo sing skincare, sing pedicure, manicure. Lah nek kaya garwane kaya Bu Parsinem ngono ki piye? Alah karek nukokno remason. Angger sore keroki lah. Blonyoi minyak kayu putih. Bareng wayah bubuk tak peluk lah kok kaya ngrangkul apotek. Ndak iso ora apotek lho. Obat tok ambune. Ngenyek. Nyuwun pangapunten Ibu, ampun dianggep guyonan nggih. Lho, berarti tenanan. Iya. Lho. Oh, masalku kok terus. Apa iki tanda Alon-alon. saking senenge wong ayu. Iya. Tandane wong asmara. Dipangkuno. Aku tak mau bila dirimu di maju. Keluarga kucluk. Sing wedok yo ngene wae. Lho iki jare dipangku ya sing keluarga bahagia ngene iki. Tas so. Ngene iki po yo nah ngono dipangku, heeh. Ayo nggih, pinarak Yai. Aja blik-blik langsung set ngono ya. 1, 2 langsung set. 1, 2, 3. Wong edan wingi mentolo karo wong wedok ngono kuwi. Iki mau wis tak banterno lho. Arep mangku malah mbok inggati iki lho. Lah nek kono tak pangku tenan, moro tuwa nang kene kok gak ngerti to. Iya.
Kan jare profesional, marang tuwa nek ning omah ning kene padha rekan kerjane. Profesional ya profesional. Atine menungso sapa sing ngerti. Lah nek ujug-ujug WA, bojomu iki koyo ngono to Ras. Lah gak amoh aku. Ya. Bojoku. Jatuh lho, dibantu di. Enggak ditolong. Ya Allah kowe mang tiba wong ayu. Tangane. Kok sikile iki lho. Tangan karo sikil padha kok. Kok aku mau sia-sia. Tangan karo sikil padha munyok to piye? Tangan karo sikil padha ki. Aku muni ketek gak mentolo. Nah ayo diiku ngono. Lho mayah-mayah lho. Iya. Wis to, aja nesu to. Ala. Sana. Alah, maafkan kakak to sayang. Gak mau. Nek cara aku langsung tak cium ngono kuwi wong wedok ngono kuwi. Cium, ayo Dang. Cium, ayo. Terus apa? Lah penyebabnya aku emoh ditawani rabi orang ini ya ngono kuwi, lagi kenal Mas Akbar ngono. Sik, aku jane ape gelem. Tak pamit marang tuwa. Nuwun sewu, Bapak. Nuwun sewu, panjenengan mbok meneh kepareng pipis riyen. Ya. Kok ora keblek nguyuh ya. Lah ben gak nyawang aku nek ning kamar mandi gak roh. Lah streaming. Bojomu streaming. Paketane tak pateni. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Pejamkan mata. Siap. 1, 2, 3. Ayo, sudah terasa belum? Kok enggak ada rasanya sih, Mas? Mosok toh? Syukur ya. Ada. Sudah terasa belum? Loro lho, atine wong lanang di ngonone ndak kerasa Mas loro lho atine wong lanang di ngono. Mosok toh sayang? Masih belum Sudah terasa belum? Enggak ada, Mas. Mosok pejamkan mata. Sudah. Iya diem toh. Sabar. Oke. Ya. Oke, bagaimana perasaanmu? Ya ampun, Mas. Ngene iki kok. Sesweet ya. Sweet ya? Kok ndemok-ndemok pundakku ngene iki to, Mas. Saking Ya, sayangnya kok. senengnya dah. Ngene iki yo. Atiku bunga loh, Mas. Wis saking senenge kok, Nduk. Seneng atiku. Piye perasaane atimu? Jan mak deg-degan loh, Kepak Mas. dedek iki. Tenang. Iki rupane temungkak iki Mas aku. Ayo nek ngono sawangan rasaku. Sawangan aku to wong ayu. Sawangan aku 1 2 3. Lah pra bagus iki ta. Lah iki gareng iki pra ya permadi. Ema, iki kurang koyok kesemek, iki koyok kesemek. Wong lanang padakno kesemek. Lah putih raine. Oh iya. Piye perasaanmu piye? Seneng ta kowe? Seneng ora? Tekan iki seneng. Seneng ora? Mik. Seneng no. Iya. Seneng dong. Iblis lanat tenan. Lakone kok panggung templon ae. Kaprawoso ing rasa. Langsung ana sing WA iki lho. Pripun? Cemplon menang banyak iki lho. Lah iki lho cemplon menang banyak iki lho. Yes gak popo memberikan kesempatan orang yang tidak pernah punya kesempatan. Lho kuwi yo pacare akeh lho. Mosok iya cah. Bah cacane ngono mosok iya ngono. Apa kang kinarya jampi. Kok wani ngambung tangan? Jare nek Tanganku dhewe. Oh, itu anu ya, teknik panggung ya. Ngono kuwi carane. Dadi teknik panggungnya upama ngambung ngene tangane dhewe. Tangane dhewe. Oh, iya. Aja nganti tangane kono. Misal ngene iki to. Ini kleru. Lah tangane kono kleru. Lha wis no. Hah? Wis no contoh. Alhamdulillah. Pas aku lali iki, Mang. Nganu Mas, kok rodok gatel nggih sakniki. Oh alah padake aku pas to, Nduk. Lah kok gateli ngene iki? Tak swampluk sisan. Nembang ya, nak nembang. Nembang no. Ini pelok genti kowe sing nembang apa langgame? Ana permintaan iki. Apa? Memane. Wah, cocok. Memane. Buka celuk wae ya. Beli. Iya, jogetnya dikumpakne lho. Rumah tangga itu padha senimane. Oke. Jogetnya kudu kompak. Koyok tarian apa kayak Diasmoro. Nah. Ramalan siluman. Ayo. Rama karo siluman Sapa jenenge? Sinta. Oh iya ramalan Sinta. Lah Sintane ning kono kok. Oh berarti digenti? Rama siluman. Iya. Karuan iki siluman iki Rahwana. Wah. Ora apa-apa, Rahwana kan gagah. Ndase lho 10. Lho. Tapi siluman yo duwe kuwasa, Apa? duwe keajaiban dan duwe kekuatan. Apa keajaibane? Apa?
Iso. Apa? Iso apa ya? Iso berubah-berubah. Ora usah berubah rupamu wis medeni wong. Asaku. Hei, iki dadi bojomu tok men. Jan, aku kok disia-siai dadi bojone lho, Mas. Ning bengi iki bersyukur, Nduk. Apa? Sinden-sinden enek kowe bersyukur. Bersyukure. Enek sing kena dinyek. Lho. Lah nek cacah iki ape ngece piye wong ayu-ayu kabeh. Aku ya ayu. Ora. Duh. Ya tok men ayu iki kan dadi pasanganmu malam ini. Ya wis kepeksa aku muni ayu. Nek kowe ngenyek ning suarane emas, ayo jajal buktekne suaramu, Nduk. Langsung kasih memanikmu. Kasih memanikmu, yo. Aku tak mau. Memanik kok aku tak mau. Mong sliramu. Ya, Yuk. Aku
Ya Allah luar biasa.